Bagong Mas Tunama Sidam Sekaring Bawura Langgeng ngilang ngawi gena Mas Purnama Sidam. Mas tu iwang jagat karo Sinan Tandha kawisaning Bisna Panjang tunjung pasir wae jeneng. Ana nggih negariku ditengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo. Ae sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Ngger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrana ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong iki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, "Nun. Waspadakno." "Nggih, ulun Bathara Indra." Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagong omongan iso ditekuk-tekuk ora? Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing angka 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Ardi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nan penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Oh, Mas Tunama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng. Kakang Rada, menawi geger para Jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martya Kunda Manik samya alok yen ta wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara boten kanyana-nyana kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Panakawan Petruk kaliyan Bagong Kakang. Alah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendeta kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanan ning Kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho.
Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun bale marki Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso samboten-botenipun resik lair batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to. Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to, mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kaliyan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Ah saka mutiara jamrut ergeni kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Tetelke, Truk. Aja. Ora wani kok tetelke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane 4 ya. Hyang Belur Bathara Guru tangane 4. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ling ngosoki 4. Lah tenan ora? Lah Petro, wonten dalu Bugulun. Ah, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meneh iki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Hyang Belur Bathara Guru kok denekke keleke 4. Monggo ulun ki nderekke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Hyang Belur Manik. Moyo lah kok iki bocah iki care kawani karo Sang Hyang Belur Manik moyo ki. Lah. Tro iki tep apa wong e, Tro? Ayo wong ya kok omonge tanpa pedhot Hyang Belur Bathara Antarada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dengkul. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep ning kayangan arep ngawur ora. Ana kawan wonten dawuh Bugulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku apa Wita? Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung perkara cah. Mocap petuk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro, Tru. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kanthong bolong. Wonten dawuh Bugulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena iki lho duni dumawing tawang tuwang. Tinepatno ing tulak manuk Bugulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petruk ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, Bugulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Bugulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih Bugulun kita sowan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Lho.
Radong. Piye, Tru? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pikulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Wadaraja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, caedan tenan ora. Wah, dewa ora kajian iki wis ora. Petra Padaraja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Padaraja saprapta kita. Sapa Indra? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ora ana telu to, Dana, Kasina, Indra. Iki bedewa ya. Wah, kowe tak tendang modar. Kowe tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petruk Padaraja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Bagong Padaraja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengke rak. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Bagong iya. Enggak. Edian lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petra Kantong Bolong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Pangestu tampan ana. Nggih. Bagong Padaraja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun Penyarian. Iya Bagong prayogakna apa kawan? Nun nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun Penyarian ketoke seneng nek aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambing ditempleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petra dalem Pukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapaduka Iwang Adi Pukulun. Petra kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sakmangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne Sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh, bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Lah ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe.
Kakangane Bathara Guru kok ngere nang Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopiok nang weteng. Rene ra ya mamane paling ora roti ya ta. Ning bapak ki wis seneng ngono kae kok. Wah, Semar ki pancen aneh. Lah nggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Bu Kulun, mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika kepengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, kowe iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok. Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir, ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab tetukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana. Ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih manja lan luwih kabiyawara. Iya Petruk. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk. Nggih. Lah ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku entekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku karepe bapak.
Iya Petruk kuwi becik banget. Nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sakarang kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha itu, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngono ta, heeh. Nilai losmen to kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti ka aku? Aku mula emoh. Aku liwat Serungga. Ah iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring agungan. Keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten iki. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Wah, bapak iki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning Kayangan. Nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, kowe ngamuka ning Kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis Trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah nek kula wis disebul mbun-mbunan kula, kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, Semari mbanci ndhe mbanci ladan. Ha iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis Trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati ning Kayangan ki njujug swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang Kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga.
Ora ana kok matine kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak gojok lho. Agenge pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Narada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajak ora? Ayo ajak. Ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk. Nggih, nyun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel pukulun Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak mundarandir Hidup nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh Paduka Dipransi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa srati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasa nasta Paduka Dipransi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang Bancindhe Banjiladan. Leripun. Sampun kathah ingkang badhe nyuwun Sekar Plempertangga Jiwa miwah Sekar Jambu Dipa Nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong, arep apa-apa bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digojak-jakan dening para Panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Estu pukulun? Iya Petruk. Nanging luwih becik gandeng Sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ana repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa kepareng Paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kepanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh. Ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petruk.
Panlita kang nyara wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Kakang Trada punapi Petruk sampun kersa mundur lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang tempat pemanasan kok kowe kita durung metu ki piye metu kok dipeksa lire piye kita ora gelem metu ra ati kula kok ora kepenak ya ora kepenak perkara apa Bagong nek Petruk mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikulun Trada ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung tak glejah tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi mengkono nggih lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan niku kula bundeli teng ati kula jane ngaten mawon luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambu Dipa Nirmala kembang Pelemper Tangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ata nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora tayah kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelemper Tangga Jiwa kalian kembang Jambu Dipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Trada kados pundi ala dalah konangan karo genjik siji iki wah dalah Petruk ora iso gagapi mengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengjane adi Pran Manik ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan das pundi Dik nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong ngoten Kakang nggih monggo kula aturi blaka kita hus napa ya jenenge ulun kula aturi blaka kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulun kula aturi kita aduh kula aturi blaka kalian ulun sakarepmu Bagong nun blaka suta blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau blaka suta blak kotang terus terang atene genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa kok teko wus ana wong saru kok omong ngiroke blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun Pelemper Tangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambu Dipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare Kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanto Ismaya heeh Ismaya iya lah padha karo Semar niki uripe nang donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa ngoten kok
Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Ngadyapada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora apik. Mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang Kahyangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru amenehake sakaremu tawane Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger nang Kahyangan. Mastu Namo Sidam Sekaring Bawra Langgeng ngilah ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Iwang Jagat karena Sinan Tondo kawisaning Bisna Panjang tunjung pasir wae jeneng. Ana nggih negari ku ditengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulan tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nggih, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa merga Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Bagong omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing nganggo 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malah aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku.
Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petra loro Bagong. Nek Petra ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Arep dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, apa enek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo ben dina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya, kerubutan para dewa. Kowe lah bocah iki ya suarane kok ya sawenan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya apa dipati kon jabut nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama, sing iso ngobong apa-apa, apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa ora adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan. Luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo, kowe arep bopong aku piye kowe Bathara Brama? Wedan. Iki gak bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucat ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Bagong sepeleke cah digdaya. Nek mung digendhong aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh ya mati-mati. Wae Bagong gendhong.
Kakang Rodo kadi pundi lelampaning kayiwangan di namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yektosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae mestipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk ambaya wujuding sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala inggih Kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih dasundi Kakang Semarangginipun badhe ambangun Karang kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng pangawaos ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng pangawaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayiwangan mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi Guru mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kayangan menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada latri ndhawuhi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandhingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng panguwaos ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya nggih monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dadap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu nggarap kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel inggih Kakang Narada inggih kula semanggaken penyarian kula wonten timbalan ngadawu budhana kang padha sebo jeneng ulun nedya mudhun saka ling sila Pandhawaru binanggun manjing telenging Suralaya kula ana ning istangan dawuh Ramadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian purna gatining pananggilan Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodari ingkang sekethi kurang sawiji lumampah lon-lonan katingal saking Mandrawa mubyar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar sewu nalika semanten pregetek tindahing Sang Hyang Jagadgirinata kanthi non saking Mandrawa kaya gumebyar busananira aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun Jagadgiri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelem pertangga jiwa karo kembang jambu dipa nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagadgirinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Hyang Pikulun Jatimurti, Hyang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arta diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar perdaga jiwa sekar
Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Welang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelarira wang-wang bener kandhamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ha ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya Le, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk, ya piturut tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma kae rak. Wis kuno banget Gong aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanana. Nun niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram kok ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul mbun-mbun aku ping 3. Rasa kuwatir, Kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertanggajiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipa Nirmala lan Pertanggajiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak
minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih sing Sanghyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali. Kula tak matur kersane Bapak. Ning nek mengke Bapak nesu, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo Bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi ditutuke 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul, penak awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa ndo ngadus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wus. Kawah condro di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Waduh. Ya ya mulih. Lho kok jare mulih to? Wis wajib tak paneni kok mulih. Rasa wedi, Tru. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purwa wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong sekar Prampertangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Ikong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ha jare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ha dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Waduh gedrewasan aku mati. Ha piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Tru. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing gurung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Ya. Nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petru, aja mlayu. Adine arep melu-melu.
Kowe arep ngewangi karo kakangmu iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trewet tratapan aku wajah. Ayo wani wae. Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Buri iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nendi. Ini gue ya nangis. Yen pangapunten kula. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu dipunirma lan perlem pertangga jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Heeh. Mesti lara-lara aku. Iya iki nggih pun lah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa, Le. Mati cah loro diwujudi ya, Le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu wis. Ditinggal ya mane-mane man. Mane dengkulmu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja-aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang ngimo giri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Ning kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Le. Hah? Buta? Heeh. Lho sapa ya, Tru? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok. Yo.
Petro. Kancamu, Tru. Getarane. Aku iki kenal karo kowe. Petro. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngono ya? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku kono tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi senengane. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae, mulane wingi pitik kuthuk kuda modar kuwi tok cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medhun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene? Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petro, Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani ya gong aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wah, mula pedote enggak endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono? Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spadhawenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, lah ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula.
Petruk kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amuk kula mrata, saya mratai nanging padha-padha. Ayo, di tunggal regane adik. Andek monong sia-sia arep Petro. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Ya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo ndelok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, Gandharwa Raja Bali Salantara. Nggih, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewang Yatmaja, kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yamadewati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mangsa bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Raja Bali. Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Iwang Pilun Bathara Guru. Mati tenan apa mengedha-edha iki? Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengedha-edha. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak kemudar. Ayo lah. Urip kok.
Anget tak, Truk? Aduh. Oh, urip. Bagong ngedan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok diplintir lho. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wakayanganmu Rahmat. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang wisikan magulingan lima kencang warudayang mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara. Iya. Manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mung yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Pukulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada, ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgirinata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Pukulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgirinata. Nggih, ngestaken jauh Pukulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan
Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka pulun. Ya, wis karya slamet ya Petro. Bali ana Macapada. Nggih ngestokaken dawuh. Kita ki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngapa e, Gong? Jarike tak tarani Raffi ae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Raffi ya. Mula mabur kok bali medun meneh. Upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel lho ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Gur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kuto Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis tuta mangolir gua sela mangling tutu mengolir gua sela mangling Petro dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku malah ngaku kok ya ora apa-apa Petro wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Wang Pikulun Naroda aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulun Jatimurti jeng napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro wah kok malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro
pati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambraganggeng bawita denceng-dencengan Nyuwun Agung mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta saisinipun Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing praja Ngamarta Rayi Paduka ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati. Atur pudyastawanipun ing Ngaraka Kewala kula aturi nampi kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Yo tak gegem dadiake jimat Koko Prabu katuturan pinarak ingkang langkung sekeca. Ya Arjuna kaya wis ora penak. Praptanipun Kakang ing praja Ngamarta Dimas kadangipun Kakang Yai Madukara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Yai kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Kebat Tampanana. Iki kula pundi nggo jimat? Nggih, kula pundi nggo jimat aripe Koko Prabu. Yai. Sumeng panggenipun ing Ngaraka ngabiyantu ngesuk paduka Yai Prabu jumbuh. Kalanawala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke. Paduka Yai Prabu kepareng amiji sowanipun ing Ngaraka Indrawati. Wonten menapa Yai? Mugi hamba baron ingkang sejati tumrap ing Ngaraka Indrawata. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu wonten timbalan. Wale-wale menapa? Estunipun anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten praja Ngamarta. Sayekti namung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata. Babagan menapa? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih panakawaning Ngamarta pulu cumbuning para Pandhawa. Umbyaing kathah aturipun para kawula sami reraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karang Kadempel. Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa. Bebasanipun Pandhawa sak mangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya. Menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten, mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyono cerak nyono kathah ingkang sami mestani Pandhawa sak mangke boten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Koko Prabu. Yayi pangandika paduka mekaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu linadan Semar menika namung derajate ngaceplik. Semar menika namung panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa. Mila menawi wonten krenteking penggalih paduka Yai Prabu nedya mbebantu dhateng Kyai Semar Badranaya, kula sanget sarujuk miwah rumajeng dhateng kersa paduka Yai Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ngendikaning barep mau pancen wis arembug karo adimu Jodipati. Lan aku wis maturake akeh lawan barep kakangku. Ya senadyan
dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa minangka dadi satriyaning praja Ngamarta. Nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar. Aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depol ya Semar Badranaya. Bebasan ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa. Monggo Semar ora nate darbi milik apa-apa. Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe, Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedya sabiyantu lawan Semar. Mula rawe Kresna kakangku negara Ngamarta. Sejatine wong bakal dikanthi dening barep kakangku. Tedhak marang Karang Kadempel, nanjihke marang kahanane Semar. Yen pancen Semar butuhake Prabeya, yen perlu aja metu saka Semar. Nanging Werkudara Janaka kembar sago nambak kekurangane Semar. Bari bakal bangun desa mau. Kresna kakangku. Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mitiraning asta Yayi, menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh kan penggalih paduka? Apan boten klentu Kaka Prabu? Inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Menawi tetela mekaten benjang ngentosi menapa sak menika ngentosi menapa monggo. Dinten samangke dipun gelak lampahipun prapteng Karang Kadempel. Monggo Kaka Prabu kula kantun nderek Werkudara aja keri. Yo, aku nderek Kresna kakangku. Semono Janaka luwe-luwe, siadi aja nganti keri. Sabab Semar lan anak-anak iki ora tate pisah lawan Arjuna. Kaka Prabu menapa dados dawuh paduka badhe nglestakaken. Negara Sedewa ayo tutna tindak ing kadangmu ing Ngamarta. Prapta ning Karang Kadempel, sumawi Kaka Prabu kula dherekaken. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Monggo Kaka Prabu serangan kanging rayi Ngamarta. Werkudara? Nggih. Yen ora nitih kreta utawa titian liyane Yayi Darmaji gendongen supaya enggal prapta Karang Kadempel. Kresna kakangku pun kakang kak liwat Dirgantara sinambine tipriksa marang kanen negara Ngamarta. Yo ayo barep kakangku. Werkudara adhiku cah bagus ayo Yayi prapteng Karang Kadempel Dimas.
sinayeng manglung mintonaken dewi ramanira kanggo mitir kang mitiraning astaning asta ndadosaken kagat raos manahipun ingkang wayah pukulun teka menika Iwang Pikulun Jatimurti ingkang nganglang jagat nyaya Kresna ulun ingkang nganglang bawana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun nyaya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan mengko suraos kados pundi jagat mboten gonjang ganjing teka paduka pukulun nganglang bawana sepisan netepi marang kewajibaning nalindraning para Jawata ingkang kudu tansah nitipriksa marang mubah musik ing jagat niki. Dene angka 2. Nggon ulun ninggal Suralaya sayekti bakal tumuju ning Karang Kadempel. Lho. Tumuju wonten ing Karang Kadempel. Iya, pancen mengkono. Kepasang Yogya katuju ing ngene pukulun. Lampahipun ingkang wayah menika ugi badhe tumuju dhateng Karang Kadempel. Mbuktekaken dhateng Kombyai Ngakata ingkang sami nyebataken bilih Kyai Semar badhe mbangun desa. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita prapta Karang Kadempel wigatine, niat kula namung ngambe bantu dhateng bot repotipun Kyai Semar. Apa ingkang bakal kita lakoni mau apa tumrap kita wis bener. Lho. Liripun ngados pundi kula paring dawuh mekaten. Kresna. Pandhawa kuwi tanpa nata Ndarawati ora bakal bisa mukti kaya wektu dina iki. Semono uga Pandhawa tanpa Semar uga ora bakal kaya ngene kahananing para Pandhawa. Mula sejatine Pandhawa kuwi darbi kekuatan loro, siji Nata Ndarawati, loro Semar Badranaya. Mula Pandhawa tansah kalising ngrubeda, kalising sambikala lan ora kena dikrenah dening sapa wae. Jalaran Pandhawa tansah sumandhing kelawan Sang Hyang Suman lan Kakang Bathara Ismaya. Nanging wektu dina iki saka pitunganing panjenengan ulun lha kok saya malang kadhak tingkah polaing Kakang Ismaya ngasorake marang Sang Hyang Bathara Wisnu ketitik bola bali Kyai Semar ya Kakang Ismaya duwe niat sarta duwe gegayuhan ingkang semune saka pitungan ulun bakal ngembari marang panguwasaning Bathara Guru apa ta sababe ulun paring dawuh kaya mengkono. Sabab wis akeh ingkang padha dinger kiblate dening Semar. Mboya nyembah marang ulun, nanging kabeh padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Kanthi kaya mengkono, nggone Semar bakal mbangun desa kuwi tumrap ulun saya manjila kekarepaning Kyai Semar. Nggone kepengin ngembari marang panguwasa ulun. Dene tumrap kita Kresna. Lamun kita kendelan wae ora budidaya supaya gagar Semar nggone mbangun desa sayekti kanthi cara mengkono Semar uga bakal ngasorake perbawaning Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira marang kita Kresna. Lamun saya suwe saya sewi saya menjila kekuataning Ismaya tan wurunga Pandhawa saya sumuyut marang Ismaya ing kono Wisnu bakal ditinggal dening para Pandhawa. Yen Wisnu ditinggal dening para Pandhawa banjur apa kewajibaning Wisnu tanana liya kejaba mung maranata jagat mongko kita maranata jagat andum katetreman ingkang minangka dadi cucuking jemparing sarta lakune ya para Pandhawa. Yen Kresna kelangan para Pandhawa bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran ora ana gunane apa-apa Nata Ndarawati. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah menawi ngaten lajeng tinarbuka manah kula. Jebule ngemesinipun kula menika mboten nambah bantu dhateng Kyai Semar ingkang saya dangu badhe ngasoraken perbawanipun Nata Ndarawati. Lah yen wis kita eling ulun melu seneng. Lajeng salajengipun ngados pundi ulun? Ulun ora bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Ayo ndak kanthi ewang-ewang ngono eyangmu ing Suralaya njugarake Semar nggone bakal mbangun desa. Ulun bakal pinanggih kelawan Semar dene jeneng kita carane kepiye
Ulun percaya kita nalindra ingkang pinter mesine bisa ngulir budi ngasah kadewasan kita pribadi Kresna. Jonggo ringe tutuk mengolir kuwasela manglen lir sartula wikri kita ladal kaya dijajal karo Wang Pikulun Bathara Guru. Caramu piye Kresna mbok menawa kowe bisa ngulir budi ngasah kadewasan? Ulun ora bakal nuntun kalawan karep kita ya. Hak betung-betung bener apa ngendikaning Wang Pikulun Bathara Guru laku dadi tekan semono niate Semar Badranaya. Nggone tansah kepengin golek rai ana ngareping para Pandhawa. Oh, ladal. Aku ingkang bakal gawe rusak ana ing Karang Kadempulaja kelakon kasembatan penjang kamu Semar.